Endi delok opo? Ayo to lawan kok ngene kok. Meneh ra? Ayo meneh ra manut. Meneh, ki mau wis to. Saiki ning ki piro? Diding. Pi. Neng dia sing enak ya. Neng air ojo. Apa ya? Yo, kubus iki gelem ra? Yang pucuk ini endi? Yang piro yo? Aku bar ya mau. Oh, wes. Iki sih ono lo. Iki es yo wes aku. Listrik mau wes. Iki bro. Wes tahu sih aku. Jajal yo. Iki gelem ra? Yang pucuk ini lo. Kan gua gari teleport. Teleport gini lo. Isore iki hak. No. Iki angin yo. Iki sing angin iki. Angin dilawan apa aja geni sing penting. Malah kena senjata makan tuan, cok. Ning kene iki cok kowe ngopo tekan kono? Kan iki nganggo mapku. Ngopo? Ayo ora terlalu jauh kok. Kene cepet ayo. Wah, kamu. Tak tunggu di peradaban. Arep nganggo ekspor, Gu. Nek nggo geni mubal-mubal nggo, kan aku nggo banyu. Padha wae ping mati, Ding. Oh, apa sih kowe ngopo, nyok? Kowe ngopo? Biar gue oh ler muka kan nih kita lawan angin cinta. Weh, ini siapa ya Jozu ini? Asem mata melebu, cok. Kancamu, sob. Jozu. Go jauh. Ah, kamu mau yoga, sob. Ben. Argo siapa? Yo. Cepat. Dikik wae apa-apa? Artikik. Artikik. Apa mau kita? Gat no, gat. Wah, ganggu ae, wis. Ayo. Kita guanyang-guanyang bersama, cuk. Termuter ya. Wis kowe nyusul wae lah. Tak gasih dhewe sih. Hei, ngelag, cuk. Iki angin, cuk. Anggo es ra opo, oke ya ra opo. Yang penting aja nganggo api. Aja nganggo angin yo. Koitsu wa dou da? Ah, jar terus. Ayo lu ning ngarepe lu. Torpedo. Kore. Endi, cuk? Oh, iki. Ning ngarepmu lu. Hajar, cekat. Akirame, toria. Kurai. Oh, susah. Oh. Adikta. Sea. Ah. Gonmu to. Toke. Bingung bisa dewe endi ae? Anone ki endi? Wah, semi. Asam anginnya jadi petir Robi ya aku nganggo petir gitu. Hajar. Semang. Ya,
諦めて。Tak apa, tak support. Ajar, yo. Langsung iki nang dhuwur, cuk. Wah, kudune nganggo sing tembak iki, cuk. Ya. Nganggo amber piye? Wah, sampe bali nah, cuk. Nanti nganggo amber siji, cuk. Yo kowe metu, metu saka kene. Maksude aja dekat saka kene. Koko made nano. Kudu dilasit iki, cuk, soalnya mau. Ono ganti yo, cuk. Sing kowe iso nembak amber apa pola? Kowe. Sing iso anu kowe iki engko. Aku mung nahani ngene iki engko. Otomatis siaga. Halo, delok ae lho. Eh. Eh, ning dhuwure lho. Serap kristal angin. Di wae, cok, kristale. Wes rampung. Wes. Alright, mendapat. Wes oleh. Ya wes ngene iki terus wae.